Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ta'ala satune Gusti Allah la yumli iku yakti ngabeki ya Allah lidolimi kade wong kang dolim hatta ida khadahu atawa la yumli tes yakti nibakeun siksa ya Allah lidolimi kang dolim hatta ida khadahu sehingga tatkala nyiksa ya Allah ing dolim lam yutlib maka orang ngalesotkeun ya Allah ing ayeuna dolim. Innallaha ta'ala yaqulu ya ibna adam maritu lara ingsun palam ta'udni maka ora nono ngalayad sira ing ingsun ya rabbi qala adauh ye ibnu adam ya rabbi du pangeran ingsun kaifa a'udu alibu kaya opo ngalayad ingsun ing tuan wa antah utawi tuan rabbul alamin iku pangeran sakabeh alam qala ngadauh ye rabb ana ama alim tak anata uninga sira anak abding satu hamba ingsun pulanan tegese ke pulan maridu iku gering ye pulan palam tauduhu maka ono ngalayad ye maka orang no ngalayad sira ing pulan ama alim tu anata orang ono uninga sira anaka ing satune sira lau utahu lamun ngalayad sirahu ing pulan awajadani maka yakti nemu sira ingsun indahu ing dalam sandinge pulan ya ibna adam istat amtuka aweh papanganan ingsun ing sira palam aweh papanganan ingsun ing sira palam tut imni maka orang no ngawehi sira ing ingsun kala ngadauh ieu ibna adam ya rabbi duh pangeran ingsun wa kaifa imuka alebuh kaya apa ngawehi ingsun ing tuan kuantah li tuan rabbul alamin iku pangeran sadaya alam kala ngaduh iya Allah ama alim ta anata ora uninga sira anahu ing satuhune kalakuan istat amaka iku wis papanganan ing sira abdi sopo hamba ingsun pulanganan tegese pulan Palantu timuhu makanono aweh sira ing pulan ama alim ta anata udinga sira anaka ing satune sira laat amtahu lamun ta aweh sira ing ayeuna pulan awajata maka yakti nemu sira zalika ing ikilah iki madkur inding dalam sanding ingsun ya ibna adam koitu ka aweh nginum sira ngaweh nginum ingsun ing sira palam tas kini maka ana aweh nginuman sira ingsun kola ngadauh iya ibna adam ya rabbi wa kaifa aski alebo kaya opo aweh ingsun ing sira wa anta hale utawi tuan rabbul alamin kola ngadauh iya Allah istasqahu aweh wus aweh ing sira abi sopo aweh inuman ing sira abi sopo hamba ingsun pulanan tegese pulan palam taski maka ono ngawe inuman sira ing pulan amma innaka anata satuhune sira lawasakaya tahu lamun ta'aweh nginum sira ing pulan lawajata maka yakti nemu sira dalika ing ikilah ikimat kur inding dalam seni ingsun innallaha ta'ala yakuliku ngadawa Allah ini satune ingsun la ahkumu iku neja ingsun bihalil ardi kalawan ahli bumi azaban ning azab fa ida nadortu maka tatkala ningali ingsun ila umari buyuti ing atase pira-pira wong kang ngaramekeun pira-pira masjid ingsun wal mutahabbina lan ayeuna pira-pira wong kang silih pika cinta piya ing dalam dadalan ingsun wal mustaghfirina lan wong kang jajaluk ayeuna hampura kabeh bil ashar ing dalam waktu sahur sorobtu maka mengkolkeun ingsun azabi ing azab ingsun anhum saking ahlil ardi innallaha ta'ala satune Gusti Allah ta'ala yunzilu iku nurunkeun ya Allah al maunata ing pertulungan ala qadil maunata ing atase seukuran biaya kang dibutuhkeun kayan zilan durunkeun ya Allah as-sabra ing sabar ala qadil balai ngates saukuran balai innallaha ta'ala ya goru iku timuru ya Allah
Wa innallal mu'minin lan satune mukminin ya goro ikuti mulu ya mukminin wa ghairatullah utawi timurune Allah ayatnya iku yen tanekan ya mukmin sapa mukmin ma ing barang haram kang wis ngaramkan Allah sapa Gusti Allah alaihi ngatasi emat. Inna usatune kalakuan layak dulu karena mancing surga aljannata ing surga ila nafsun angin awak-awakan muslimatun kang ayeuna serah badan maring Allah. Inna Allah ta'ala la yu'ayyidu iku yakti nguatan ya Allah haddadin ing iki agama birojulin fajir kalawan wong lanang kang lacur. La yu'ayyidu yakti nguatan karena wong lanang kang lacur. Ina keter eling pan eling inaldo satune langit satune bumi latu nadi iku yakti bakal ngagero ya arad kula yomin ing dalam saban-saban dina sabina makalan 7 balik ya bani adam he bani kulu mangan sira kabeh paing barang situng kang kerep sira kabeh wastaitum lan mikapengen sira kabeh lan mikapengen sira kabeh ing mak wallahi maka demi Allah la akulana maka yakti bakal mangan temenan ingsun luhumakum ing pira-pira daging sira kabeh wayudakum lan pira-pira tulang sira kabeh ginal haya satuhune buka kaera wa iman lan iman purina iku den barengkeun ye karone jami'an are sakabeh paida rupiah maka tatkala den hilangkeun ahudu masapa salajin haya lan iman rupiah maka den hilangkeun akhor apa kang weneh Inna din satune agama yusra iku gampang wala yusadalan orang ngabotkeun adina ing agama ahadun sapa wong sawiji ila galabahu tet angin ngalindih yes ahad din pasadidu maka ayeuna nalian sira kabeh wa qaribu lan ayeuna marakakeun sira kabeh wabsiru lan bunga sira kabeh wastainu lan depri tudung sira kabeh legating dalam waktu isuk warai hati lan waktu sore wasyaiin lan waktu sawiji minadul jati saking tungtung peting Inna Allah ta'ala Gusti kata baik nusalah sanating pira-pira kabagusan wa sayati sekalaan sumabayana maka kari maratalakeun Allah zalika ing kiliki matkur paman hama maka disepong hama iku naja yesiman biasa natin ing kabagusan palam yalam maka nemu yesiman ing hasanah kata bahu maka nulis ya'lam ya'malnya maka ono amal yesiman ing hasanah kata bahu maka nulis ing ayeuna hasanah Allah sabu Gusti Allah lau kada siman ing dalam sening Allah hasanatan ing kabagusan sawiji kamilatan kang sampurna fa inna huwa maka satune maka lamun tawi yesiman hama iku naja yesiman biha kalawan hasanah fa amila maka kadi-kadi ngamalkeun yesiman ha ing hasanah kata bah maka nulis ing hasanah Allah sabu Gusti Allah ing dalam sandingnya Allah asrah sanatin kalawan 10 pira-pira kabagusan ila sab'imiati di pin tumeka maring 700 tikal ila api kasirin tumeka maring pira-pira tikalan kang akeh waman amalan wong kang leja yesiman bisaatan kalawan kalan sawiji palam yama maka kari-kari orang megawe yesiman ing sayat kata bau maka nulis ing sayat Allah sapa Gusti Allah ing dalam sandinge siman hasanatan ing kabagusan kamilatan kang sampurna fa inna huwa maka lamun utawi yesiman hama iku naja yesiman biha kalawan sayat pamila maka kari-kari ngamalkeun yesiman ing saat kataba maha maka nulis ing sayat Allah sabu Gusti Allah ing atas iman sayatan wahidatan ing kalawan sahiji inna rajula satune wong lanang layu khurama maka yakti iku yakti den alingi yesi rajul arizqa ing rizki bidandin kalawan sabab dosa bidambi kalawan sabab dosa yusibu kangenane idandi ing rajul la yuraddu ora nono bisa nolak al qadar ing takdir illa doa angin opo doa wala izin ora tambah pil umri ing dalam umur illal biru angin opo kebagusan ina rizqi satuna rizki layat tubuh yakti nyuprih rizki alabda ing hamba aksara iglawi ake-ake mima tinimang saking barang yat lubu kang nyuprih ing abad ajaluhu opo ajale abad
Ina sadata satuhune kabecikan kabagjaan kula sadatin dalam saban-saban kabagjaan tulul umri iku suwene umur pitaatilah ing dalam taatin Allah. Inal mait satune mait yudihi ikum yuzihi milaraan ye si mait milaraan ing mait pikobrihi ing dalam kuburane mait ma opo barang kana kang ono ye si ma yudihi iku milaraan ye si ma ing mait pibaitihi ing dalam umahe mait. Inal maita satune mait layu azabu iku yakti disiksa ye si mait pibuka ahlihi kalawan nangis ahline mait alaihi kana arah mait. In hudista lamun tanyaritakeun sira ana rajulin satune lanang zala iku hilang an khilqatihi saking akhlake rajul hadakum berarti hiji tah enteng lah. Inna hadakum satune salah suci sira kabeh yujma iku bakal dikumpulkeun si ahad iku bakal dikumpulkeun kholkuhu nya asal kadadiane ieu ahad iku bakal dikumpulkeun kholku apa asal kadadiane si ahad pibatni umihi dalam patuangan ibune si ahad arba'ina ing dalam 40 yauman nutfatan iku cimani sumaya kun maka kari-kari ono ieu si mana dia khilqah alaqatan iku getih kimpel mistakada kalawan kaya ikilah iki arba'ina sumaya kun maka kari-kari ono ieu si kholqah murgatan iku si alaqah iku dadi murgatan iku dadi daging kimpah mitla dalik kaya kalawan kaya misila arba'in sumaya basu maka kari-kari ngutus Allah sapa Gusti ilaihi maring ayeuna ahad alaqatan malakan ing malaikat ayumonen parentah ieu malak bi arba'i kalimatin kalau opat pira-pira kalimah bae kulan ngucap lahu kadue ieu malak kopalapat uktub nulis sira ilmahu amalahu ing amale ieu si ahad warizqahu lan rezekine ahad wajalahu lan ajalah ahad wasakiyunan cilaka au sayyidina tabagja sumayun pahu maka kari-kari ditutupkeun fihi ing dalam ahad aruhu oporuh ditiupkeun ten pahu yun pahu ditiupkeun paina rajul maka sate rajul minkum saking sira kabeh laya malu yakti amal ye si rajul bi amali ahli jannah kalawan kaya amal ahli surga kata yakuna sehingga malah orang nono bainuhu ikut teping dalam antara rajul wa bainah linding dalam antarane jannah ila diraun angin oposasiku payasbiku maka ngadingini alaihi ngatasi si ahadnya tadi ahad rajul alkitabu apa tulisan payamalu maka amal yisi rajul bi amalan kalawan amal ahlinar payadukulu maka bakal manyi rajul neraka ing neraka pinaru yang satu rajul satu orang lanang ya amal iku amal yisi rajul bi amalan kalawan kaya amal ahli neraka hatta mayakunu malah yen ta ono malah aina barang kang ono bainahuma ing dalam antara rajul bainahum dalam antara neraka ikut dalam antara rajul bainahum dalam antara neraka ila dirain nang opasasiku ayasbiku maka ngadingini alaihi ngatas rajul alkitab atau apa tulisan catatan takdir paya malu maka amal si rajul bi amal kalawan kaya aljannah kalawan amal ahli surga nih surga di sih benar padahal maka manjing rajul aljannata ing surga. Inna syaitana satana setan kala iku ngadawi setan wa izzati demi kemuliaan Tuhan ya Rabbi kagagahan Tuhan ya Rabbi do pangeran sun labrahu arana gingsir agwi arana gingsir ingsun agwi ku ngalacutkeun ingsun ibadah ka ing pira-pira hamba Tuhan ma damat selagine mayang arwahu mopo pirang-pirang rohe ieu si ibad biazamihim ibad faqala maka ngado rabus sapa pangeran wa izzati wa jalila azalu arana ring siding sun akbiru iku bakal ngampura ingsun lahum kadua ibad mas taga paruning dalam selagine nyupri ampura yes ibad ingsun
Inna solihin satuna wong saleh yusyadadu ikudin aina bangetkeun cobaane sopo alihim ing atase solihin wa inna hulan satuna kalakuan laisibu ikor bakal ngenani mukmin ing wong mukminen wong mukmin nakbatun opo aina tojosan min syaukatin saking cucuk pima ing dalam barang paukoha kang tetap sadukure syaukah ila khutot angin dilebur anhu saking ayeuna si mukmin minha sabab nakbah sebab nakbah khati'atun opo kaalahan wa rupiah diluhurkeun lahu kadue mukmin biha kalawan sebab nuktah darajatun opo darajat inna sodaqata satune sodaqot latut piku yakti memadami ya sodakoh anah liha saking ahline sodakoh haro kubur ing panase kubur wa inna maya tadiluran pasti nengiuhan al mu'minu sapa wong mukminin yaumul kiamah ing tilu ingil kepidili sodaqatihi ing dalam iuh sodaqah mukmin inal abda satuna abad la yatakallamu iku yakilarasan ya abad bil kalimati kalawan kalimah min dibani lahi saking kang diridhokeun dening Allah la yulki maka yaktini bakeun ya si abad lah kadue kalimah maka bilan layulki maka orang nibakeun gitu layulki maka orang nibakeun ieu si abad laha kadue kalimah balannya ing balahi ila yarpahu angin ngadukurkeun ya bener angin ngadukurkeun ing abad Allah sapa Gusti Allah biha kalawan sabab kalimah darajatin ing pira-pira darajat wa in abdan satuna abad yatakalamu iku yaktila rasane sababil kalimati kalawan kalimah min sutila saking bebendu Allah la yulki maka la yulki tete maka yaktinya ulah orang ya kira maya layu sarwakas dia mayul la yulki maka yakti mayulki la bener sih gitu tadi layulki maka yakti orang nibakeun ieu si ayeuna abad alaha kadue kalimah balan ing balai lain balannya balan ing balai balayahwinya aya ilahan ku di detenya balan ing balai ila yahwi angin manjing make ila tadi jar pauge make ila yahwi angin manjing yes abad diha kalawan ayana kalimah di jahanam dalam jahanam inna rajula satune wong lanang laya malu iku yakti amali si rajul amal al jannah kalawan kaya amal ali surga pimaing dalam barang yabdu kang ngawitan yesi mak linasi kade manusia wa huwa wali utari arrajul min ahli nari saking ahli neraka yabdu teh utuh dohir kang dohir katembong yesi mak yabdu kang dohir ina rajul satune wong lanang ya mali kuyak ti amal yesi rajul amal neraka kalawan kaya amal ahli neraka pima ing dalam barang yabdu kang dohir atau tembong yesi mangasi kade manusia wa hali utawi yesi rajul minal jannah kata sebagian ahli surga nal abda satune ambala ya mali kuyak ti amal zabat awa azam baing surus dosa fa idza dzakara maka tatkala eling ya sahabat ing dosa zanahu maka nganalangsakeun ieu si abad ing danbu wa idza nadara tatkala ningali geunan maya sarana ieu dan tatkala ningali Allah sapa Gusti Allah ilaihi maling abad qad azanahu maka teman-teman ayeuna marihatinkeun yes danbu ing abad keparo maka ngahampura ya Allah lahu kadue si abad ma ing barang sona kang mikoy si abad qabla aya kudeng ngam sedurungan tangalap Allah pi kaparatihi ing dalam kiparati abad bila solatin
kawan orang ngadekeun salat wala siaman ora puasa. Inna goroban salah Allah.